Lah. Riko tangi isuk keturunan kene ngopo? Kon nuwun sing duwe kaca. Yo. Jangan kangkung. Hah? Jangan kangkung rono. Yo ayo jangan kangkung tak jangan ke tangi ku masuk angin. Tangi. Nyongki kon topo kiki. Kon topo. Heeh. Topo apa meneng? Rono jangan kangkung kiki. Yo nek Riko ora tangi nyogah kon masak kangkung. Tangi dhisik ku tak masake kangkung. Tangi dhewe akeh opo. Yo tak masake kangkung ayo. Kon topo men apa sih? Kok yo klekaran aku nek masuk angin kepiye? Wonten napa ndoro? Yo ayo methiki kangkung bareng-bareng. Kula mboten pareng mlebet nggih. Kok mboten pareng sing mboten parengke sapa? Akene kan lenggah mboten mriki. Nang jero wae, nang jero. Mboten Ayo tak dusi yo. mboten kula angkin tiyang. Mangken siang dusi. Nggih. Saiki wae men seger yo. Niku mlebet. Yo ayo mlebet. Mboten kula mboten angcal mlebet. Jarine sapa sing mboten angsal? Nggih, dereng angcal. Kan wonten mriki kan beratin. Kula kan turun.